ngaturaken sugeng pinanggih sumateng para sutresna pandhep mlebet kaya Jawa pilarane para suwargi monggo sami ten pepetri kangge luhur negari tunas kudu iku jenenge paguyuban saking mertan Banjar Negara iku desane Mertayutan kecamatane yo ayo kuane kiraren desa kirang saking tata krama tuku kupacan uretu lawi lepat nyuwun ngapura Mambat ning kayu klipling para manungsa ayo sing eling marang Gusti kang peparing karo tanggane kana pendor kapiye wah limo kembange sukun rumah bate kayu sukun muda-mudi kayu yun pisane rukun supaya kampunge maju yo ayo wah trimo kembange monggo sak tempol monggo limo saya rukun nunggal karso negara langgeng merdeka tenang panjange pula ukur namuk kadepo sepi tenggene kula salah para kanca nyuwun ngapura dening joro-joro ireng-ireng banyu ana mricone renteng-renteng guyang-guyung durung mesti dadi bojone
wong wedi mati kuntenono kedongono manungsa mangsa wurunga Magelang iku tulunge ana wisata sing kondang tekan liya kutha Borobudur iku tandine kanggo kabeh para kanca aja seneng gawe citra wong citra mangsa langgengna menangi jamane dan ora edan ra ketuman senang kula pariane aja lali ngibadahe Kodhong atas ambirata iku jamumu pangati aja wasure pira orde baru nyembatani esok masak sore masak kurang kayu tambahi grajen esok masak sore masak mamah keren papah rakopen yuk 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 yuk
kang anyar mami mutus sang narebit ya nen mata norman sake lamun besok lak yo minong wong Jawa to yo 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 yo